Datekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para ali iku nglanggengake ngaji ngaji ten sedhi kekarane insani wong mukmin senengane ngaji katekno sira kabeh ya kala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku ngagungake ngaji katekno sira kabeh ya kala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku ngagungake ngaji kekarane insani wong mukmin senengane ngaji sing keri cepet koyo sing keri cepet koyo sing keri cepet koyo sing keri dicepet koyo sing keri cepet koyo singgeri dicokot koyo ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi derek tuntunane Nabi ngertenono sira kabeh ngaji Tuhan nyuwun marang ridane Gusti wong mukmin senengane ngaji sing keri cepet koyo sing keri cepet koyo sing keri dicepet koyo singgeri cokot koyo singgeri cokot koyo singgeri di cokot koyo terus sira kabeh ing dasar perintah lagi kados dawuhipun Kanjeng Nabi kabeh ing dasar perintah Nabi kados dawuhipun Kanjeng Nabi minamandi ilalati mampi syariat niati ngaji wong mukmin senengane ngaji sing keri cepet koyo cokot koyo singgeri cokot koyo singgeri di cokot koyo singgeri cokot koyo singgeri cokot koyo